Mungkin ada si Joko datang ngetek. Panas sih kaya nang jero sarung. Mau apa? Nang jero sarung panas sih. Sampel ini ditempel. Live ah. Oh, ngono kae. Sing video kae kok. Heeh. Iso ditempelne nang gone iku gek ngoncake pelengung burine pengrak jelek to. Sampai sing komen ini mbah, lek arek ngoncake pelem kuwi aja ditempelne nang burine. Aku mbiyen sok nganu kene kok. Ju. Yen kan majikanku sok takon sing kancane omah kene. Oh. Pasote piro ngono. Dadine nek liwat kene kari mencet-mencet. Oh, aku yo enggak nganggo paspor sih. Nganggo nganggo kertu sok iya nganggo kertu. Ora enek pasote kan nah. Pasote ora kena, Bang. Mosok? Heeh, makane aku kan lek pernah sekolah kan ora lewat kene soalnya kan ora enek pasote enek. Kancane mbokku tinggal ning kene ya anar. Ya pas sore saiki nggone kertu jare. Markonda medhun ta enek wong meh. Ya medhone kok awan-awan yo. Iku bar sawet aku medhun sak sermu aku yo. Oh, berarti mengko awan. Dari ini anak ini oh ya ini Marco udah gak becekar orang pasan kan gak becekar ngobos sih mah aku ya gak becekar mambungi jombongi tak wek nih ini loh nasi tut ya yo aku kira kan kira lejuh metu lejuh iya gak ngerti kan enek nah pas hote nah. Lagi kan aku pas omah kue pas hote loh nah omahnya kan aku ini blok 6 iki ya iya iki iya kayaknya lejuh iki berarti mahmu. Iya. Tak kira lek ngarepe wae wong kono. Ora. Iki wae wong kono ka Bu anu. Bu sing mbiyen kae ra. Sopo jenenge nak? Bu. Sopo kae? Lanan. Mina. Mina. Ora lewat kene, Mas? Kene. Wong buang pisu kok kuwi ya. Ah, jane kan kulit-kulit punya. Ya, kayak vagina. Ben kuru ana. Layu-layu. Nek pancawarine kok gak sepi.